Mergo wektu iki Patih Sengkuni arep disiplin. Ora mung prajurit sing manggon ning ngarep, ning prajurit sing gaweane nata-nata usung-usung kuwi ya kudu disiplin. Aja nganti ana kendang kok keri barang kuwi. Kabeh kudu teliti, dikoreksi aja nganti ana ingkang kancicir. Kabeh wis padha paham sapa Kurawa Sapa sing ora paham kena interupsi takon perkara apa ana apa ora. Ora ana sing takon, kabeh wis padha paham. Yang kabeh wis padha paham, wis nampa dawuhku dina iki padha tata-tata siaga. Aja nganti ana sing keri, aja nganti ana sing kacicir, tuturi marang tindakku. Nderekke marang tindake Sinuwun Prabu Puntadewa apa dene Raden Werkudara. Ingkang bakal prapta ana pecuk-pecukilan. Kepingin sapet jagong utawa kepingin ketemu kelaman Petruk kantong bolong iki ana wigati ning iki rahasia kanggo kowe kabeh. Rahasia paham ta rahasia? Sebabe apa kok aku kandha iki rahasia? Merga iki sastra tegi. Sastra tegi tegese strategi ya. Supaya kajayaning Kurawa bisa mewujud, kamulyaning Ngastina bisa mewujud. Mula kabeh ayo tutwuri marang tindakku lon-lonan. Gegaman komplit aja nganti ana sing keri budal tutwuri marang laku jantarku.
iku sanyatane gonjang sang Aras ngegori Nawi hakali saking naga kutuk tanggo dinaburan Selaning salmo mong paksi kang munyohin ngawang-ngawang serangane wong nyuluhun tatah lopo kurang guling ilmu sholat jati dan wacana kudu manis
Tulyo Sri Sasokya mande so saram jumira sirati manila pati yarah paranggono Jualan biro kumanyar mongko kowe ngerti waktu iki kahanane sing sarwa ora cetha regan-regan saya mundak saya ndedel kawula pecuk-pecuk wilang kene sing diharapke mung jiwane pamong pemimpin sing kaya aku mongko aku ya ngerti kahanan sing kaya mengkene iki ora mung pecuk-pecuk wilang ning warata ngendi-ngendi ya ngono akeh wong padha nandhang kesusahan negarane dhewe ya semono uga kaya ngono NKRI Negara Kesatuan Republik Indraprastha Ngamarta negara Ngamarta wektu iki kahanane ya lagi gonjang-ganjing tatanan sing ora cetha negara Ngamarta kaya ngono hukum sing gampang dituku paribasane lah nek tembunge saiki iki menjadi suatu keprihatinan ora mung para pemimpin sing lenggah ning dhuwur ning wong cilik pangkat ngisor sing kaya aku mung sak lurah mudhune tekan kawula kuwi ya padha prihatin negaraku kok kaya ngene besok kapan padange negaraku murah sandang lan pangan golek pangupa jiwa bisa gampang mula ngene reng gong desaku iki bisa maju desaku kena kanggo contoh desa sing kuncara kena kanggo tulodo karo desa-desa liyane nek mung aku njangka dhewe mokal bisane kelakon nek aku bekerja sendiri mokal bisane kelakon jikalau tidak ada dukungan dan partisipasi semua warga utawa lapisan masyarakat mokal bisane kelakon
Mula aku ya nyuwun kanthi banget karo wargaku, masyarakatku, ayo padha guyub rukun nyawiji gotong royong daya dinayan majinamadan. Luwih-luwih sing duwe kewajiban bayar pajak ya aja nganti dadak nganggo dioyak-oyak. Luwih-luwih nunggak aja nganti. Tak suwun kanthi banget kesadarane. Mergo ana tetembungan dari rakyat oleh rakyat untuk rakyat. Iki mengko kembali kepada kesejahteraane rakyat. Mula manunggaling Gusti karo kawula, kawula karo Gusti. Pemimpin karo rakyat kuwi nek bersatu, pemimpin karo rakyat kuwi nek nyawiji utawa manunggal, fa insyaallah desa negara duwe gegayuhan apa wae menuju kesuksesan mesti bakal bisa terwujud utawa tercipta. Waton kuwi mau guyub rukun. Ana perkara dirembuk sing kanthi prayoga aja grusak-grusu. Luwih-luwih gawe ontran-ontran aja nganti. Dirembuk kita raih dengan cara musyawarah mufakat. Kita wujudkan mufakat demi kedamaian kesejahteraan warga masyarakat. Kuwi sing penting. Ngono ya Mas Wito. Mula bola-bali tak aturke. Ayo, sing penting kuwi guyub rukun. Gaman sing kuat kuwi mung kerukunan. Gaman sing kuat kuwi mung kerukunan. Bangun desa kuwi bisa mewujud nek rakyate rukun, rakyate manunggal, rakyate nyawiji. Pemerintah desa karo rakyat gelem nyawiji guyub rukun. Wis percaya. Pengen bangun apa bisa mewujud. Perkembangan desa akan semakin menyejahterakan orang mung sejahtera perangkatene ya sejahtera wargane, maju desane. Ora beda kaya negarane dhewe, negara Ngamarta. Negara Ngamarta kahanane lagi kaya ngene. Gustimu Pandhawa 5 nganti budidaya. Piye carane kamulyan katentreman iki bisa warata sumrambah para kawula cilik. Mula Gustimu Pandhawa 5 dina iki kepengin gelar tasakuran syukur sujud kunjuk ana ngarsaning Gusti Kang Karya Loka winastan sesaji manggala seta kang gareng karo kowe go. Nalika samono bebasan ngenanga dereng abang keca dereng ambles bantala pangandikan iki Lurah Petruk dhateng ingkang garwa Sang Dahayu Dewi Prantawati. Sang Dahayu Dewi Prantawati garwane iki Lurah Petruk yektine atmajane menapa Ndorati Prabu Sri Bathara Kresna. Aturi Ki Lurah Petruk dhateng Kang Raka nenggih Ki Lurah Garing miwah Kang Rai Ki Lurah Bagong. Sambung rapete tasakuran sesaji manggala seta praja Ngamarta kang den gelar sanggiwaning para Pandhawa 5. Kocap dereng pundhak dereng purna ngenya wawan sapejagong Ki Lurah Petruk Ki Lurah Garing miwah Bagong miwah Sang Dahayu Dewi Prantawati. Sorak sangyaning para kawula ing padusunan pecuk-pecukilan. Swara gemuruh ana barisan sagelar sepapan ingkang tuturi marang tindake
Nalindra Ngamarta Prabu Kuntadewa miwah ingkang rayi Raden Werkudara tangkantun patih Ngastina Rakyana patih Harya Sangkuni ewadene kang yaktine kang bakal prapta Prabu Kuntadewa Raden Werkudara menika sanes Puntadewa asli sanes Werkudara asli ning Pangindra jalane mungsuh kena den wastani Puntadewa lan Werkudara gadungan alias Puntadewa Werkudara palsu. Puntadewa Werkudara palsu. Minggah wonten pendhapa alit bali dusun pecuk-pecuki lan kagiat lurah petuk kantong bolong. kita linoting gitu dadosaken kagiyat
giat Rembuh Paduka Sinuwun Prabu Puntadewa wonten pecuk-pecuk wilayah mriki. Kaya kejugrukan Bukir Sari kablabaran Samudra Madu. Sinuwun bakti kula mugi kunjuk Paduka Sinuwun Prabu Puntadewa Ndara Werkudara Raden Patih Harya Sumang. Waduh. Para-para piyayi-piyayi rawuh mriki. Pono Kaman Petruk iya aja kaget panjenengan ingkang mrapta Petruk. Bekti mundhak tampa pangestuku tampan lono. Nggih, kula pundi wonten mestaka mugi dados jimat paripe. Wah. Iya Petruk tak tampa. Iya Pono Kaman Petruk tak tampa. Sasampunipun pinarak ingkang prayogi kepareng aku raja ngajeng dawuh sinuwun wonten kersa ingkang kados pundi lah kok rawuh mboten utusan sinten abdi napa naiwaka napa prajurit sinten rawuh mriki niki mampir napa pripun Pono Kaman Petruk iya Pono Kaman Petruk sing gedhe pangapuramu panjenengan rampuh ora paring pariwara sadurunge kelawan sira Petruk. Yektine pancen saka negara Ngamarta panjenengan kepengin pinanggiwa sira Petruk. Kepengin ketemu kula? Pono Kaman Petruk iya. Kersane? Wonten apa? Iya Petruk tatanen rasamu aja kemrungsung aja gresah-gresu aku bakal dawuh Petruk. Nggih, pripun? Iya dene mau panjenengan sadurunge saka praja Ngamarta panjenengan kuwi saka negara Ngastinapura. Iki ana sambung rapete kelawan sedya panjenengan lan kadang kadyan Pandhawa anggone bakal nggelar tasakuran sesaji Manggala Seta. Oh, nggih, ngertos. Kula ngertos. Gusti kula para Pandhawa 5 Paduka Sinuwun Prabu Puntadewa Ndara Werkudara Ndara Janaka Ndara Nakula Ndara Sadewa. Oh sing rembag Pandhawa badhe ngawontenaken gelaring tasakuran sesaji Manggala Seta wonten negari Ngamarta. Tandha bukti kunjuk sujud syukur wonten ngersanipun Gusti ingkang murbing jagat. Nggih kula ngertos. Lajeng iya Petruk mung sing gedhe pangapuranmu. Lan aja dadi kageting rasamu ya Petruk. Tasakuran sesaji Manggala Seta saka kepareng kadang kadyan Pandhawa 5 lan pribadi panjenengan dina samangka tasakuran nora sida kapapanake ana negara Ngamarta. Lho. Mboten sing Ngamarta pripun? Maksude pripun maksude? Sekawit panjenengan duwe sedya tasakuran sesaji Manggala Seta bakal digelar ana negara Ngamarta. Ingkang disekseni para naiwaka praja Ngamarta lan kabeh para kawula bebrayan agung negara Indraprastha. Nggih, klebu kula ya nampa undangan. Nggih, kula kon melu nyekseni tasakuran ten negara Ngamarta. Nggih. Kertos kula. Lajeng nanging Petruk dina samangka tasakuran ora sida mapan ana negara Ngamarta. Lho. Mboten sias manggen teng negara Ngamarta, lajeng manggen teng pundi? Panjenengan lan panjenengan lan panjenengan lan kadang orang Ngamarta lajeng manggen teng pundi? Orang Ngamarta lajeng manggen teng pundi?
Mangke riyen Gus. Mak teratap kaget kula. Tasyakuran sesaji Manggala Seta mboten sias manggen teng negara Ngamarta ning dipindah dipun papanake teng negara Ngastina ngaten to. Ono kawan Petruk iya bener. Mangke riyen. Sebabe napa dasare menapa kok mboten sias teng Ngamarta kok malah digelar teng Ngastina. Mongko nuwun sewu sampeyan ki ratu-ratu negara Ngamarta sing Ngastina. Ngastina kuwi negarane wong lho. Kok manggone kok teng Ngastina. Lah terus mboten sik maksud niku pripun? Sebab musababe niku pripun? Petruk lamun to perkara kuwi kowe ora kena mangerteni Petruk apa sababe tasyakuran mapan ana negara Ngastina. Ana kawan Petruk kowe ora perlu takon bakune Petruk ana sambung rapete panjenengan rembuh ana pecuk-pecukilan ketemu kelawan sira Petruk. Dina iki janjimu kowe saguh melu nekseni tasyakuran digelar. Mula Petruk ayo ndak kanthi sowan ana negara Ngastina melu nekseni tasyakuran sesaji Manggala Seta mapan ana negara Ngastina pura Petruk. Mangkiriyen. Nggih, kula lakoni kula purun wong kula pun nampa undangan kok. Rekake kula ya wis dipesenke bathik nggo seragam. Mergo undangan inti kok kula niku. Nggih, kula purun melu nekseni tasyakuran sesaji Manggala Seta. Nek kula purun niku nek manggone nek teng Ngamarta, mboten teng Ngastina. Janji kula purun sowan melu nyekseni ning tasyakuran digelar teng negara Ngamarta senes teng Ngastina. Mila nyuwun pangapunten nek ndika paring dawuh kula kudu nderekke sampeyan sowan teng negara Ngastina melu nyekseni tasyakuran sesaji Manggala Seta nyuwun sewu kula prei mawon. Kula ijin. Kula mboten mawon sowan teng Ngastina. Mboten. Kula mboten cocok nek teng Ngastina. Aja kaya mangkono Petruk, kowe manut wae. Aku iki sesembahanmu, kowe abdiku. Batur kudu manut karo sesembahane. Nggih, batur manut karo sesembahane. Niku nek sesembahane bener. Lah sampean ora bener lho. Sabda ratu ora kena wola-wali. Nek iya ora wola-wali. Jarine Ngamarta dipindah teng Ngastina tanpa ana rembugan sing jelas. Mongko keputusan nggih to, nyuwun sewu menika niki cara basane kula campur aduk kersane paham sing ngerti. Secara rembugan kesepakatan riyin wiwit pengayoman Sentana kalih kawula sesaji niku sepakat digelar teng Ngamarta. Kesepakatan riyen ngoten. Lah niki wonten perubahan dipindah teng Ngastina kok mboten wonten musyawarah riyen. Niki kok keputusan tunggal sepihak ing sampeyan. Kula ora dijak rembukan walaupun kula niku mung wong cilik. Wong cilik niku dibutuhke suarane. Rakyat niku dibutuhke suarane, ora kok rakyat dibutuhke suarane mung nek butuh tok. Nek butuh suara rakyat lagi nyedaki rakyate, nek butuh suara rakyat lagi ngapi karo rakyate. Nek wis kelakon wis dadi terus lali karo rakyate. Nggih napa nggih? Rakyat saniki niku saya pinter rakyat sampean niku. Ora gampang elu. Rakyat sekarang semakin paham, semakin dewasa, semakin pinter, semakin cerdas. Endi pemimpinku sing wajib tok sak somben tak pilih meneh. Endi pemimpinku sing somben wajib tak dukung meneh. Nek pemimpin kok mola-wali omongane ora cetha, pemimpin sing ora tegas, pemimpin sing ora wani berkorban kanggo rakyate, khulil kak walau kanan muron, jejene bener sedan pahit akibate kanggo rakyate. Niku pemimpin sing sejati. Nggih. Nek sampean kepengin dipilih karo rakyate, rakyat sampean niku ya mang tresnani. Jaluk ane rakyat ki apa? Kepeduliane pemimpin karo rakyat ki apa? Nek duwe keputusan ki yo ndang das-das.
Ora kok keputusan kok lemot, dadak mikir-mikir kesuwen. Nggih napa nggih? Lho dukungan kula teng mriki akeh, sok taun ngarep kudu dalange grem meneh iki. Nggih ta? Pokoke taun ngarep nek wayangan napa nglegena Jatisari ora usah golek dalang sapa-sapa. Dalange tetep greng meneh nek perlu dienggo langganan dalang greng. Nggih napa nggih? Ora usah dadak tekok rego danane pira mangketoke riyin. Ampun tekok rego saru kula mriki wis kula anggap dulur kula kabeh Jatisari niki. Semuanya saya anggap saudara sendiri. Jatisari kali Sragen padha wae dulur kula semua. Napa meneh Bu Rini niku wau niku sibuk kula niku. Nggih Bu nggih. Tahun ngarep Jatisari wayangan ora usah dadak ganti dalang-dalang sapa-sapa. Cukup dalang greng. Ora usah dadak teko rego Pak Greng sakniki pinten 2017 mengke ngrawuhke Pak Greng boten sate kok rego. Duite pinten mangketoke riyen. Mengke nek kurang kula matur nek kokean nggih alhamdulillah. Nggih napa nggih? Ngono, sedulur iki ora perlu hitungan. Sampeyan niku nuwun sewu seorang pemimpin teng negara Ngamarta sampeyan iki pemimpin nomor 1 teng negara sampeyan. Mongko rakyat nggih to, rakyat niku merasa bahagia, rakyat niku merasa diayomi. Rakyat merasa punya pemimpin. Nek pemimpin niku mempunyai kebijakan niku ndang das. Tangkas, cepat dan berpihak kepada rakyat. Aja ragu-ragu. Nggih napa nggih? Pemimpin harus wani berkorban. Berkorban demi rakyate. Nek perlu pemimpin kudu wani tombok kanggo rakyate, nggih napa nggih? Pemimpin kok ngaingi-ngaingi alah sampean ki apa? Pemimpin harus berkorban demi rakyate. Jikalau pemimpin mempunyai kebijakan, mempunyai keputusan spontan, oke, des. Insya Allah keputusan sampai itu keputusan yang benar, keputusan yang berpihak kepada rakyat, keputusan yang benar-benar menyejahterakan rakyatnya. Itu pemimpin sing jos. Pripun? Teng Ngamarta napa teng Ngastina? Ana Ngastina, moh nek kula teng Ngastina. Apapun yang terjadi, kula tetap pilih teng negara Ngamarta. Yen kowe ora gelem tak boyong ana Ngastina padha karo Petruk, kowe arep wani karo aku. Lho. Mboten kok kula ajeng wani karo sampean niku mboten. Ning kula niku kok ngelingi sampean ki kleru. Pemimpin niku nek di kebijakan nek ning Ngamarta ya Ngamarta ora kok dipindah-pindah. Ora keputusan sing paten. Sampean ora beres nek ngene iki. Ora mungkin kok sampean arep dipilih karo kawula sampean nek sampean ora duwe ketegasan. Contoh manut kalih kula. Nek sampean tresno ning rakyat sampean, rakyat mesti ya tresno karo sampean. Ora perlu kok sampean ngemis-ngemis suara rakyat, mesti rakyat milih sampean, dukung sampean. Ora perlu kok sampean nyebarke amplop ning rakyat sampean. Nek rakyat melas karo sampean, ora perlu dikeki amplop, ora perlu nganggo serangan fajar, sampean dipilih karo rakyate. Beda oke? Rakyat itu ora butuh duit, pun toh. Rakyat itu ora butuh duit. Rakyat itu membutuh kebijakan sing berpihak kanggo rakyat. Rakyat itu membutuhkan pemimpin yang peduli tresno karo rakyate tenan. Tetap kados pundi kula mboten purun. Windara Werkudara.
Weh nggawa ada cacing arep mancing iki. Wah. Cacing matamu. Ya ini ngetoki moto iki. Lah napa niki kula kinten ada cacing. Iki amplop. Lho, amplop. Iya. Amplop. Nah, iki genah arep nyogok iki. Iki serangan fajar sok ben 2017 kan milih sampeyan sih. Iki amplop isine duit. Kowe melu aku, melu kakangku Puntadewa. Ning Ngastina, ayo duit iki tamponan. Nyuwun pangapunten niki wis era lawas. Model kuno. Zaman saniki wis ora model sogok-sogokan. Rakyat manut niku nyogoke ora kok nyogok perkara ngeten iki. Sing penting rakyat niku disogok dedikasi, motivasi, loyalitas, pengabdian. Sing penting niku. Ora kok biasane nek nyogoke nganggo duit, awale ngeki duit ning rakyate. Engko nek wis dadi terus golek pulian biasane. Nggih napa nggih? Biasane ngeten niku nggih kula niku nggih ngeten niku. Wah, awale kulakoni kula dhewe, kula niku mbiyen ya nyalon lurah niku ya modale ya entek akeh kula niku. Nek cara nggen kula, lurah niku modale niku 800 juta niku nembe dadi. 800 juta nggo nyogok karo rakyate. Niki wis menjadi rahasia umum. Nyo, sandas enek sing 200, sandas enek sing 250, ana sing 100. Karepe napa kon dukung, kon milih. Nek wis kepilih wis kelakon duwe kursi sing empuk, punya jabatan, punya kedudukan, terus lali gaweane. Gede-gedene golek pulu-pulian. Modale 800 juta, sok aku dadi kudu entuk 3000 miliar. Lho, ora. Kurang ajar to nanti niku. Sing kudune bantuan saka pemerintah. Bantuan saka negara Ngamarta digelontorke kanggo mbangun desa, kanggo kebijakan-kebijakan yang berpotensi untuk pembangunan desa, untuk kesejahteraan rakyat. Ning gandeng pemimpinnya ora jujur, bantuane dienggak-enggokke nek perlu digaglak dhewe. Lho, ngoten niku nggen kula niku enten ngoten niku. Ning nek mriki mboten enten nek mriki. Nek mriki mboten enten, kula percaya mriki sae kok. Kula pemimpin niku kudu sing ati-ati. Pun to, nek kepengin ora kecekut karo KPK negara Ngamarta. Nek ora pengen kecekut karo KPK, pemimpin kudu sing bener-bener tulus, jujur. Ya bener sing ati-ati. Kudu sing teliti, ora grusa-grusu. Ning penting juga punya ketegasan. Lho niku wis to, anggere tegas mesti otake cerdas. Niku wis jelas. Monggo manggo to malih, kula mboten purun nampi. Kula mboten purun. Ditampa. Mboten ditampa. Nek sampean meksa niki dhuwit sing ora halal. Niki ora halal. Mergane napa kok kula matur nek niki dhuwit ora halal? Mergo sampean menehi teng kula, sampean duwe pamrih. Ada udang di balik rempeyek, anu batu. Ada udang di balik batu. Ada maksud-maksud tertentu. Kula nampa niki ning kula kudu milih sampean, kudu melu sampean. Ra ngoten to? Lah niki sing ora halal niku ngoten niki. Dadi to ora tulus ikhlas sampean maringi teng kula. Wonten maksud lain. Niki sing diwastani ora halal, niki haram. Umpama niki dhuwit kula wenehke bojo kula nggo nyangoni anak kula ora barokah. Nggih ta? Mah. Lah beda nek dhuwit saweran, lah niku wis beda. Umpama ngeten iki mengke terus lagu-lagu enek sing nyawer kanggo dhuwit, lah kuwi dhuwit halal. Niku berkah. Monggo sing badhe nyawer, monggo. Apa niku? Ning nek niki nyuwun pangapunten mboten purun. Gelem nampa ora? Mboten. Nek sampean meksa mentingali kula kapake dhuwit halal sampeyan.
suwek-suwek